kok njur klepat. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Tanpa taren karo wong tuwa, ming cukup dhahar apa kadhetipun dilaning Begawan Duna kok njur melayu banter banget. Sirmu piye? Nggih. Estunipun Koko Prabu nyuwun pangapunten. Krana kadereng raos kula anggenipun gagas dhateng anak kula wisanggeni anggenipun mulang sarah. Wonten mirang-mirangaken dhateng tiyang sepuh tumuli wisanggeni badhe kula ajar. Lah ra tenan to. Nek ora tak oyak tumuli kowe ngajar karo adimu utawa anakmu si wisanggeni, nek nganti cilik loro gedhene apa-apa, sapa sing kelangan? Jenengan. Tanpa nganggo dipikir. Tantil, anu ketonton Ndara Werkudara. Oh, untung ming neng cengel. Pet-petan apa? Ndak. Aku pet-petan ki nek dit kuntek. Oh, pet-petan kok ditentek ora. Alon-alon nganggo petungan. Ayo neng Ngastina, ning ora usah kesusu to. Ora usah kesusu, mengko ndak kleru dalane malah siade ingkang tuna. Ngestaken dawuh. Ayo tutke. Anggere wani ngajar bisa anggere tak banting bosok juara. Ayo ndek kakang kaya ngono iki cilaka to. Tresna ning tresnane ya bener. Kaya aku ki jane karo kowe iki marga nek sayang-sayang banget iki. Ya sauraran iki kaya aku kowe Ndara Werkudara. Ana gong nembang, tembangmu elek kepruk watu ndasmu. Ora melu gara-gara. Ameng nembange kok bonyok ndase. Ambok nang omah. Ya sirku meng kaya Ndara Werkudara. Werkudara apa? Sapa kuwi? Mudar ora kowe krungu. Ngono diembake ora gelem kok nesu-nesu ora.
Miat langening kalanggiwana gelar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra merkencang warudayang mak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe menawi iki Kakang Narada kayangan katraking hawa benter menika ngemu suraos ing kados pundi mongko saking paningalipun ingkang rayipun Jatimurti mboten wonten lemah sangar kayu aeng duwin mboten wonten wujudipun Pandhita Tapa Nalindra Malik Tingal duwin satria ingkang lereh kasatriyan tumuli amadeg Brahmana nanging teka hawa benter sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Resi menika saking dayanipun menapa kencang warudayang mak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe nuwun sewu di menawi paduka madosi wontenipun lemah sangar kayu aeng ingkang ngakarya gara-gara kayangan menika apan boten menika ingkang dados sababipun tuwin menawi wonten Nalindra ingkang malih tingal menika ugi boten wonten langkung-langkung menawi wonten satria ingkang lereh dhateng kasatriyanipun tumunten madeg Pandhita menika ugi boten lajeng menapa ing dados sababipun Kakang mboten sami kejawi namung wayah bujeng andika inggih menika wayahipun Bathara Brahma atmajanipun Arjuna ing namipun wisanggeni samangke damel gara-gara wonten ing Madyapada piyambakipun anundung dhateng dewaning panggoda pangrencana Pandya Betari Durga lan samangke madeg Nalindra wonten ing Dandang Mangure menika tegesipun wisanggeni menika nerak pacak nerajang perbatang piyambakipun malah sampun saged ambedah negari Ngastina nggih Yayi Pramesti Bathara Guru miat langening kalang manaklar pandan muncar tinon lir kekonang kasoran pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Ndara dasih pangandhanipun Sang Hyang Pikulun Kanika Putra kedadaing ngebletek-bletek sowan ngersaning Hyang Pikulun Jatimurti nenggih Sang Pandya Betari Durga kaya kacingak sangganing para Jawata. Dewa yen nuntuna wong ngaprang kasangsayan Mastuna Sidam Skaring Bawuna Langgeng Permoni Durgana parigawe apa kita sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan pasang Kalimantabe tinepi ning lodune dumawang tawang towang pukulun sawanipun ingkang ngaprayipun Pandya Betari Durga ngersa paduka Hyang Adi Pukulun estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Hyang Pramesti Bathara Guru kita nyuwun senjata pitulung wujude apa
Durga, inggih wale-wale menapa? Mboten kanthi kanyono-nyono Dandang Mangur menika semanten kedatengan pun wisanggeni. Ingkang amotha-motha dhateng wayah kula pun Duryudana ing pangajap kula menika saged ngemutaken dhateng pun wisanggeni. Malah saya tumangken kamurkanipun wisanggeni ambedah pasitran Dandang Mangure pukulun. Samangke malah saya kelangkung keliwat kewanenipun wisanggeni piyambakipun madeg nalindra wonten ing Dandang Mangure pukulun kula nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka pukulun. Kakang Rodo leres menawi dados dawuh Paduka Kakang Resi. Menika kedadipun nengketaken di wisanggeni menika lare ndugal kewarisan to dasaripun nasadipun mong dening Sang Hyang Asih Prana. Mila menawi wisanggeni menika nggadahi moga kados mekaten menika jagat menika mangke mboten anut dhateng lumereking pesti lan lumampahing kodrat. Mekaten Kakang Rodo Durga ulun pribadi ingkang bakal ngilingake kelawan wisanggeni. Kakang Rodo latihan jam pangilampahipun ingkang rayi saking katebian. Nggih, monggo kula dherekaken. Monggo pukulun kula dherekaken. Ya, permoni. Merainosmu pangaruno kadinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketer
kene dongane ingkung ler wuwu sing bini panca Tapataking ayam ono Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana krana kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula Yayi sampun dados kewajibanipun ing Raka Indrawati sampun malih ing Wanci Rina nadyan katimbalan ing Wanci Ratri kula mboten badhe selak menapa to sababipun dene paduka Yayi Prabu kepareng amiji sawanipun ing Raka Indrawata Koko Prabu namung badhe nyocokaken dhateng kabaran ingkang sampun kula tampi ing magepokan lan kadang kula pun Arjuna bilih sakmangke ujaripun para kawula sami raosan ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta dinten sakmangke putra paduka inggih menika anak Plendrepsila genipun wisanggeni anggege mangsa anggelak wanci badhe nyuwun negari Ngastina malah ujaripun para kawula engnipun wisanggeni nerak pacak nerajang perbatang badhe anjabel negari Ngastina menika kala wau mboten kok badhe pisungsungaken dhateng para Pandhawa nanging niatipun wisanggeni anggenipun kepengin ngraosaken dados nalendra wonten negari Ngastina Koko Prabu Sri Bathara Kresna sinayang manggelung mangruk mining cakranira kang umitran ing asta aneng asta ing dereng ngantos paripun sami Balwacana kasarengga mlajar-mlajar nenggih Begawan Duna semawana teng Astina Prabu Duryudana karo para Pandhawa wau Pandhita kang kinaya wangsit pindha kumbang ngajaping awang susuh angin ngendi gone Pupu Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk kula tampi ger kula tampi Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk tatompo Yayi Prabu Pupu Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk anak Prabu Ndrawati kula tampi Yayi katuran karaharjan Koko Prabu Ndrawati wilujeng wah Durna bapakku aku ngaturake bektiku Werkudara tak tampa Pupu Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Janaka tak tampa
Wonten menapa bapa Penemban Temuka sumengko anggen paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta? Badhe wonten pangandika menapa kula nedhi nampi dhateng pangandika paduka bapa Penemban Durna. Oh, ngaten nggih, Nger. Mboten kanthi kanyono-nyono bilih samangke. Ing Ngaraka ing Ngastina menika dipun wirang-wirangaken dhateng putra panjenengan piyambak inggih menika Wisanggeni. Janaka kula wonten paring adhawuh. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa ngandhani karo anak. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa mulang-muruk karo atmajamu dhewe. Wisanggeni dina samengko dadi kraman ana negara Ngastina. Nganti Ngastina bedah. Anak Prabu Duryudana kamprat condang kendang keplayu saka negara Ngastina. Klebu aku gak keplayu saka negara Ngastina. Oh, Janaka piye to, Nger? Kowe iki iso mamong anakmu apa ora? Pakartene Wisanggeni ki mengkono mau mirang-mirangke karo wong tuane para Pandhawa. Lah nek nganti iki mau aku negeli karo Wisanggeni tak gawe sirna utawa tak gawe cacat. Apa ora jeneng Begawan Durna kuwi dianggep wong tuwa sing ora tresna karo putune. Wong bejo wae aku lho kok eling Purwodursina, Janaka. Perkara iki tak pasrahke karo kowe mergo kowe sing kudu iso ngandhani karo anakmu, Janaka. Klepat tanpa taliwara. Arjuna nalika semono bareng ngerti yen to Wisanggeni bedah negara. Lah kok dadi malah terus klepat lunga tanpa pamit. Wah, aku kuwatir yen to nganti Wisanggeni kena ngapa-ngapa. Monggo bocah kae. Mbok menawa duwe niat liya. Mung Durna bapakku sing ngandhakake dandang dikandhaki kuntul dikandhake dandang. Tututi Werkudara. Yo. Semar kula njawil kali ngabdi tanpa nganggo taliwara. Gragap kula terus nututi sampeyan iki ajeng tindak pundi kok sumengko, Ndara? Ndara ajeng tindak pundi kok kesusu? Ndara ajeng teng pundi kok tindake kok buantre ra jamak-jamak? Kakang Semar kula ora nyono babar pisan yen to Janaka diwirang-wirangke karo anakku dhewe. Sinten? Diwirang-wirangke karo Wisanggeni. Koko Prabu Duryudana rawuh kelawan Bapa Durna ing negara Ngamarta ngandhakake Wisanggeni bedah negara Ngastina. Monggo Bapa Durna paring dawuh. Janaka yen to aku tegel karo Wisanggeni mesti wis tak pateni. Nanging kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Begawan Durna. Ing atase Pendhita Mentala karo putune dhewe. Janaka anakmu elekno, aja nganti aku mentala karo anakmu. Apa kaya ngono kuwi Wisanggeni ora mirang-mirangke karo wong tuwa, Kakang Semar. Sik to. To sik. Mboten kesusu to Den dipenggalih. Nuwun sewu lho Den. Mboten kula menika banding-banding kali putra-putra panjenengan. Pepethinganing putra Madukara menika ming loro. Siji Ndara Abimanyu, loro Ndara Wisanggeni niku pepethinganing putra. Nek liyane niku ming satriya-satriya lumrah ngoten mawon. Iya. Ndara Wisanggeni duwe niat kados mekaten menika mesti dipetung. Karepe apa, sediane pripun niku wis dipetung. Mboten kok grusah-grusu sapenake dhewe. Nek sampeyan mangko ndahar pangendikane Begawan Durna sing janjane mbok menawa ming ajeng adul-adul karo sampeyan. Sampeyan mentala karo Ndara Wisanggeni terus Ndara Wisanggeni mangcempalani cilik loro gedene ana apa-apa sapa sing kelangan. Niku anake sapa?
anakku. Lah gini ngatos-atos deh. Kena percaya karo Begawan Durna niku kena, ning ya aja banget-banget. Wong niku rombongane Kurawa. Kurawa niku ora seneng karo Pandhawa. Mesti gawe masalah karo Pandhawa niku wis isa-isa wae ya, Gong. Mbah. Gong, hei. Tantil. Aku ora komen pokoke iso iki. Mbok omong apa to apa pamrayogane piye Ndara Janaka iki diaturi. Rak, ndak kleru aku. Arjuna, Janaka, kosek Yai. Kok njur klepat. Kok ora bunyi won pangapunten. Tanpa taren karo wong tuwa, ming cukup ndahar apa kadhetipun dilaning Begawan Durna kok njur melayu banter banget. Sirmu piye? Nggih. Estunipun kok ora bunyi won pangapunten. Krana kadereng raos kula anggenipun gagas dhateng anak kula wisanggeni anggenipun mulang sarak. Wonten mirang-mirangaken dhateng tiyang sepuh tumuli wisanggeni badhe kula ajar. Lah rak tenan to. Nek ora tak oyak tumuli kowe ngajar karo adimu utawa anakmu si wisanggeni, nek nganti cilik loro gedhenge apa-apa, sapa sing kelangan? Jenengan. Tanpa nganggo dipikir. Tantil, anu ketonton Ndara Werkudara. Oh, untung ming neng cengel. Pet-petan apa? Rak. Aku pet-petan ki nek ditku entek. Oh, pet-petan kok ditentek ora. Alon-alon nganggo petungan. Ayo neng Ngastina, ning ora usah kesusu to. Ora usah kesusu, mengko ndak kleru dalane malah siade ingkang tuna. Ngestaken dawuh. Ayo tutke. Anggere wani ngajar wisanggeni tak banting bosok juara. Oh, ndek kakang kaya ngono iki cilaka to. Tresna ning tresnane ya bener. Kaya aku ki jane karo kowe iki marga nek sayang-sayang banget iki. Ya sauraran iki kaya aku kowe Ndara Werkudara. Ana gong nembang, tembangmu elek kepruk watu ndasmu. Ora melu gara-gara. Aming nembange kok bonyok ndase. Ambok nang omah. Ya sirku meng kaya Ndara Werkudara. Werkudara apa? Sapa kuwi? Mudar ora kowe krungu. Ngono diembake ora gelem kok nesu-nesu ora. Ayo Janaka, monggo ora perlu dherekaken. Yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan iki ora pangling kaya wisanggeni aja ngawu gawar ngawur iki ratu ning dandang mangure Prabu Dahana Sekti iki patih Dahana Dewa. Ya sapa iki ana wong kok malak. Lho, malak piye? Tangan kok papat. Ulun Bathara Guru.
Kowe aja ngawur Patih iki Bathara Guru. Oh ya wis. Wis kulo rembugan aku tak ora ngomong. Kok njur ora omong piye? Wigatine apa Bathara Guru? Aku tekan kene ulun prapta ana ing nekene ming bakal njabel kelawan Dandang Mangure. Dauna Sekti ana parang. Nadyan kita nganggo jeneng Dauna Sekti nanging ulun ngerti lamun kita ku jatine Wisanggeni. Wisanggeni aja kaya bocah cilik. Kayiwangan kundurna marang Sang Hyang Pikulun Permoni minangka jangkeping Jawata panggodha pangrencana. Lamun kita kepengin dadi nalindra, mara kita matur marang panjenengan ulun bakal ulun paringi negara. Yen perlu ulun ingkang nyipta negara kanggo putulun Wisanggeni. Nanging aja kaya ngono Wisanggeni, kundurna kayiwangan Dandang Mangure. Supaya dilenggahi dening Pandya Betari Durga minangka dewaning panggodha pangrencana. Upama aku ora balekke piye? Lho, dasar kita apa? Ora sanggo dasar. Upama aku ora balekke piye? Tegese kita wani karo panjenengan ulun. Yen upama aku wani karo sampeyan piye? Apa kira-kira kita wis jeleh marang gelaring jagat eseming rembulan? Kita wis jeleh nyawang sunaring srengenge. Yen pancen kita wani kalian panjenengan ulun aja takon dosa. Ulun tibani guntur geni guntur angin kelakon lebur tumpur tanpa dadi urusan. Esmu mboten pukulon. Wisanggeni mriku digdaya kliwat ukur ingkang sipun gentur geni kunturaken mboten tumama. Wisanggeni elok temen. Teka kita ora temomo. Ulun paringi guntur geni guntur angin. Ayo kowe arep ngopo Bathara Guru? Yen pancen kita duwe kadigdayan, ayo kembang ora panguwasaning Sang Hyang Jagat Grinata. Aku moh jagongan karo Bathara Guru mula tak balekke nganggo angin Garuda Kuntal kaprasal. Sang Hyang Jagat Kirinata, iya Kresna. Dawah saking Dirgantara Kresna malah kepasang Yogya katujuh ngene. Dene kita ana ing ngarep ulun, Kresna ulun tulungana. Menapa ulun? Atmaja kita Wisanggeni dina samengko ngejeki Dandang Mangure. Lho. Koko Prabu saya mboten kanten-kanten lemanipun Wisanggeni. Kusik Janaka aja kesusu. Ulun jaluk Dandang Mangure saka panguwasan ing Wisanggeni ora dikeparengake nang ngulun seblak barat Kuntal kaprapal kendang kapracundang. Lho. Wisanggeni saged ngawonaken panguwas paduka pukulun. Nyatane kaya mengkono. Kresna ulun nyuwun sabiyantu para Pandhawa supaya ngelikake marang atmaja kita iki. Aja nganti nerak marang wewaring dewa, aja nganti nerak marang kodrating jagat Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh Werkudara Janakaya. Patih Dauna Dewa. Piye? Yai Prabu Dauna Sekti.
Kowe lah jebul cobane akeh banget ora apa-apa. Ratu Digdaya, Ratu Kendel. Sapa iki tekan kene? Iladara jagat Dewa Bathara. Arjuna lunten paring adhat. Anakmu nganggo mekutha baguse ora jamak. Sing mburi kae kok kayane aku tepung ning kok ditambahi brengos barang. Ngerti ora Werkudara? Lah edan. Cah edan sapa? Wah, diterno keplaki ndase. Wis aku tak rasa dadi patih wae ya Dana. Aku sike to ora usah wedi. Wong arep dikeplaki bamane kok wedi. Wah, rumangsane dikira aku ora ngerti. Dikira aku ora weruh. Wis anggeni. Lho, kene ora ana wis anggeni wis to. Rasaku kan gunung tanpa gunung. Niatmu apa coba aku tak ngerti. Niatmu apa yen manyen kowe iso ngaturake niate sayekti aku bakal iso nampa apa kang tok tindakake. Sinuwun Darawati. Ngerti yo? Yen to sejatine kewajibanku duk nalika aku entuk wahyu gada inten. Sayekti nalika semono aku pinaringan dawuh dening Sang Hyang padha wenang. Yen to aku besok ingkang bakal mangrurah Satru Murka ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Lah, dina iki sejatine aku pancen duwe niat ngukur kekuatane para Baju Barat sarta ngukur kekuatane Bathari Durga lan Bathara Kala. Kanthi cara mengkono besok aku iso metung-metung sak mangsa tumapake wanci nggonku bakal ya kuwi netepi kewajiban nyirnake tetungguling Angkara Murka. Lah yen ngono aku iso nampa wis gage salina. Salina mesake pandya Bathari Durga ing atase kayangane kok dijeki dening Wisanggeni. Lan kabeh wis padha ngerti yen to pancen Wisanggeni iki bocah sing kliwat saka ukaraning bocah lumrah. Pancen kowe dumadi saka wiji sejati ingkang besok bakal mangrurah Satru Murka tetunggulaning Angkara ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala Wisanggeni. Wah, patihe yen ora gelem saling tak dupakane raine. Sopo kowe? Wong gagah kok ngancam patih Danadewa. Wah, mikira, Kresna. Mikira, wani ro bapak keplaki. Ayo, wani dene. Wah, sik wis to. Wis to. Mbok ya salin kowe iki ngopo to? Antasena kowe iki ngopo? Ah, salah ae omong. Aku niki nganggo sandangan wayangmu wong kok diseneni. Waduh. Ketutupan idep. Idep sik tak nggo ki mrentrel dadi nutupi mripat. Ya, rak tenan to cah edan. Wah, sak penake dhewe. Wow. Gayane dadi patih barang ora. Wis sirki bapakne. Lah iya. Oh, diterus asap mboto raine. Malah mbumboni bapak ora. Wis kondurna ya wis anggeni. Iya wong ngestokke dawuh. Ora bakal aku suwe-suwe wis iso ngrasake nggone dadi ratu. Lah iya kaya ngono. Lah. Lah critane asline niku mboten ngenten iki to. Wis tok meneng to Petruk. Meneng. Mboten ngenten iki wonten brahala loro barang. Tanganku kiwa iki kecethit Petruk tak ajar mudhar kowe. Oh nggih mun. Nggo nyabetke wayang kuwi lara kok. Aku ke brahala iki tak pedhot tekan semene wae. Oh nggih. Enten sing gawe niku ya semen. Mas aku ora kondur ki ya ngopo ngono. Misru-misru wong nyambut gawe. Ngono ya wis anggeni. Iya kok wis kowe bali ning Drepsila geni. Pun gek bali riko ndak kan masalah. Iya Petruk. Petruk, nun. Dadah mangure diaturke karo Pandya Bathari Durga nggih. Wah, terus sampean ngramuke Kurawa do ora trima niku lho. Ora trima piye? Sinon Duryudana nesu digawe wirang karo Ndara Wisanggeni. Bathara Guru maune ndi? Pun bali.
Tenggayangan. Wah, aku ora weruh. Lah sampean tidak mriko Bathara kula langsung mundur Tenggayangan. Wah, ya ngono Kresna. Iya Werkudara. Oh ya wis. Ya penak banget. Disingkat-singkat ae. Wah, Kurawa singkir kewe tru nggih. Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika Om ing Dara apa wis anggene anakmu Arantasena gawe wirange Ratu Ngastina belakno wah baliya suwe lakuning Kurawa saya akeh sipat barat tiba papane dhewe-dhewe paripurna Den purnaning gati Sura Sudirajan ingkang ratso bradha kaping ulah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih sedaya pinanggih lancar kula sak rombongan ugi pinaringane wilujeng rancak ngantos paripurna mugi-mugi ngamengku gati ugi pinaringan kawilujengan katentreman lan gabagas kewarasan ingkang sampun kepareng luar nadaripun netepi kewajibanipun kanthi amanah. Yo Semar. Kados sampun Bagong gah arep nyilih ndas to kowe. Tak gondodok ya ora. Pun nggih, Gen. Purnaning gati wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ndara. Yo Semar.